Mendika halaman 40 Bajuri, halaman 4 Kitab Takrib, halaman pinten niku pas Mas ya? Kaliwelas Kitab Kauseh. Sepindah bahwa kita penting untuk berkumpul saling mencintai. Tunggalipun hadis yang pernah terurai di berbagai mubalik, rajulun yuhibbal qauma walam yalhaq bihim. Ada seseorang mencintai para kaum yang soleh-soleh, tetapi dia belum selevel amalnya, ya, belum sehebat dan seikhlas orang-orang yang dicintai. Dia menanyakan bagaimana nasibnya Rasul tersebut. Kata Nabi, almar'u ma'aman ahabba, kelak di yaumul qiyamah insyaallah akan dibangunkan bersama orang yang dicintai. Niki pentingipun kita ngempal. Nggih. Pentingipun kita ngempal sareng-sareng mbok menawa wonten mriki wonten tiyang ingkang saleh setunggal niki dados sebab nyafangati ingkang dipun paringi kuwata kangge kula panjenengan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, pemisahan. Fi bayani ma ing dalem mertelaaken perkara. Silai ma yahrumu kang haram apa ma, yahrumu kang haram apa istiqmaluhu gunaaken ma. Bayane ma minal awani nyatane pira-pira wadah, berarti mak mausulah ini disebut sebagai mak yang mengandung makna awan. Berarti kalau kita ringkas, bab ini menjelaskan bejana-bejana yang haram dipakai. Wamalan bejana-bejana ya juzu kang wenang apa istiqmal, dan bejana yang boleh dipakai. Wa bada'alan ngawiti sapa ki musannaf bil awwali, kelawan kang awal. Biasanya kalau awal ini maknanya peringkat. Kalau ahad satu, kalau awal yang ke satu. At-tani yang kedua, isnaini dua. Dua dan yang kedua tentunya beda. Kalau dua jenisnya dua. Tapi kalau yang kedua hanya satu orang, cuma menempati ranking. Faqala mongko ngendika sapa ki musannaf pangandikane wala yajuzu lan ora wenang. Kalimat la yajuzu ini bermakna yahillu wala yajuzu bermakna wala yahillu, berarti maknanya adalah wala yajuzu niku maknanipun maksudipun haram. Sanes boten wenang tok tapi haram. Fi ghairi daruratin, kejaba ing dalem fi ghairi daruratin ing dalem sakliyane darurat, kecuali kalau dalam kondisi darurat. Ya, darurat itu artinya kalau tidak pakai itu maka akan ada hal-hal yang bisa menimbulkan sesuatu yang tidak diinginkan. Kalimat darurat. Maka wonten tengahipun insyaallah. Lirajulin kadhe wong lanang wa mra'atin lan kadhe wong wedon. Baik untuk laki-laki ataupun perempuan, saya tambahi, ataupun untuk khunsa, banci, sebagaimana yang diulangi diharamkan. Ya, diharamkan. Sebagian orang mengatakan bahwa banci adalah kitab ini pun salisun. Haramnya ini haram menurut Musannaf atau banci termasuk kategori ya wanita yang laki-laki. Menurut Imam Bulkini itu termasuk besar. Bukan waria yang ada di wakada Jumairi ataupun di tontonan. Waria itu benar-benar mempunyai alat kelamin dua. Wala ladrongnya di jumhur fil qadim wakila al-hurmah mutasokan bil akli wasurbi. Menurut Imam Ad-Drongi mendapatkan atau mengambil pendapat dari mayoritas ulama, sebagaimana juga yang disampaikan oleh Imam Syafi'i dalam Qaul Qadim, haram tapi khusus pada acara makan dan minum aja. Berarti sak lintunipun makan, sak lintunipun kangge mam lan kangge minum niku mboten haram. Seperti pakai untuk selak, ya, utawa untuk pakai barang-barang yang tidak dikonsumsi,
niku hukumipun menurut Imam Ad-Darimi menika boten haram. Bismillahirrahmanirrahim. Selain dalam kondisi darurat misal begini, ada orang kata dokter matamu yang rebes ini akibat super cerah, super mata nek ndeleng wong wedon niku jenengan apa cara jenengan? Penyegaran nggih, cuci mata. Super hiper cuci mata sehingga rebes terus. Ini kata dokter bisa mari dengan syarat dicelaki tapi colok celaknya, mohon maaf ya, colok celaknya itu harus pakai mas. Kalau tidak pakai mas, maka susah marinya bahkan berimbas kepada katarak. Ya. Maka menggunakan colok mas buat livenan mata, celakan, niku masuk dalam kategori darurat, berarti boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Haram bagi laki-laki dan perempuan istiqmalus syai'in, gunakan sewiji-wiji minal awani, saking piro-piro min awani dahabi, saking wadah kang ginawe saka mas, wal fidoti lan wadah kang ginawe saka slaka utawa perak. Ya, sloko utawi perak. Apapun bentuk wadahnya, baik piring, ada nggak piring mas? Gelas, di sini nggak ada kan? Piring, gelas, termasuk juga mikhal, wadah celak, kolal, cutik, ya cutik nopo, cutik gigi, ya terus jarum, sendok, sisir, tempat dupa. Ngetosnya di dalam niku kan tempat dupa niku. Dan niku semua menurut pendapat jumhur haram. Tetapi menurut Imam Ad-Darimi merujuk kepada qaul qadim hanya makan dan minum saja. Misal sampean nganggo asbak kang mas atau ditretes dengan mas, niku haram. Mulane iki ditugel. Karena di dalamnya ada masnya. Tapi ki Mas Paryo karo Mas Haji Maskur. Wa la fi aklin, ora ulih utawa ya juzu tegese haram ing dalem kanggo wadah mangan, kanggo mam, wala fi surbin lan ora ulih utawa haram ing dalem kanggo minum, wala ghairihima lan uga ora ulih ing dalam sakliyane kanggo mangan lan kanggo minum. Contone kanggo wudu gembelengan, nggih, padasane karo padasan mas utawa sloko, utawa kanggo adus, utawa ngilangi najis, ya menghilangkan najis, gelasnya nganggo gelas mas. Itu kan tidak konsumtif, tetap hukumnya haram. Nah, ilatnya apa? Ilatnya karena lil tidak halal masakin, membuat sakit para orang-orang yang masakini, wal fukoro, orang-orang fakir, cobi mawon dalam kondisi ekonomi yang terjepit, mencari uang setiap hari rasanya sulit. Negara mengatakan dalam kondisi pailit, dadakan tanggane kene-kene adol mobil bodolan payu, ya. Ngedeng-ngedeng nama, kira-kira menyakitkan betul? Menyakitkan, tapi lebih menyakitkan malih nek wis arep rembugan ora tidak. Wa kama yahrumulun kaya haram apa istiqmaluma, nggunakaken barang silaima bukiro kang ditutur apa mayah rumu haram apa ittikhaduhu, gawe mal ko ngalap mal min ghairi istimalin, saking tanpa kanggo menggunakan. Berarti produk utawa pembuatnya walaupun ia bersengaja tidak menggunakan niki terharam. Karena apa? Karena dia inganah alal maksiat, inganah alal maksiat bahwa fi maksiat, inganah al haram bahwa haram. Jadi orang-orang yang memfasilitasi hal-hal yang tidak baik niki sami kalian ingkang dipun fasilitasi. Seketika yang difasilitasi niki sae pengajian dengan memfasilitasi karpet, sound system, tempat, makanan, minuman, niki kabeh masuk dalam rangkaian-rangkaian
li syiaril Islam, untuk mensiarkan, untuk memberikan wacana kepada masyarakat inilah agama. Lah tiyang ingkang ngeton-ngetonaken agama agar bisa dilaksanakan sesuai tuntunan niki wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Insyaallah dados tiyang ingkang takwa. Fil asoh ing dalem kaul kang sahih. Wayang rumulan haram. Aidon halemali apa al ina wadah sifate wadah al mutalla kang den sepuh. Bidahabin kelawan mas aw fiddatin utawa sloko. Sampean gada pipa kemudian disemprot pakai emas kuning. Niki sampun haram dinggo. Senajan nggih apa maning nggo gawe rokok wis makruh pipane haram. Dadi harame dobel. Harame dobel. Maka sesuatu yang haram, sesuatu yang haram, niki menurut Wakiswatu anil bulmini jawab dari kalimah fihi, ya, hal-hal yang sampun wau dipun ngendikaken bahwa membuat haram. Wala ghoroma ala kasiriha, dan tidak wajib nempuhi bagi tiang ingkang mecah piring, mecah gelas ingkang dipun damel saking mas. Karena hal itu adalah bagian daripada dakwah nahi anil mungkar. Mboten Pak, tapi nek dipecah tiga balik yo ditempuhi, kudu nempuhi. Kuwi nyolong jenengan apa? Rampas. Dipecah niku mboten kudu nempuhi, ka'alatil malahi. Uga kaya dene jenengan mecah-mecah alat malahi. Misal gitar, nggih, sing biasa contoh niku nek mboten gitar niku kendang. Jadi jenengan weruh gitar antemaken maring bruk patuke kenging kok pecah. Niki nek cara agama mboten kewajiban nempuhi. Sebab niku termasuk alatil malahi. Paham mboten? Tiang dirdiran ini remuk, ini mboten wajib nempuhi. Tiang ngertos mboten ini cetok niku. Karambol itu pecah, niku mboten wajib nempuhi. Cature dipecah nggih mboten nempuhi, pamane gaple dibakar ora masalah. Niki ora wajib maksudnya nggih. Orang yang melaksanakan pemecahan itu adalah bagian daripada amma nahi mungkar, tapi tentunya melalui prosedur awal, yaitu bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Baru kalau memang 1, 2, 3 aspek tetap tidak diabaikan, maka selanjutnya adalah pemecahan gebuk jeder ya sampean tenang polisi. Wa yarumulan haram in hasola lamun hasil minat tola isaking sepuan opo sayun siwiji-wiji. Disepuh jika memang melalui sepuan itu nempel, ya, nempel. Biardi kelawan mentoaken tola ala nari mengatasi geni dengan menempelkan mas melalui api kan, dipal-tempelaken kan kayak tiang las, utawa model disemprotaken. Nggih, zaman tak menika sampun mutakhir. Semprot kayak dene pilok, sret, tapi dari emas ataupun pido. Tetap ini hikmahnya kenapa atau ilatnya kenapa dilarang nikulil hulaya, kesombongan, menyakitkan orang-orang yang dalam kondisi yang pahit. Waya juzulan menang apa istimalu ina'i ghairihima, gunaaken sakliyane wadah emas lan kloko. Ai gharidati tegese sakliyane wadah kang ginawe saka emas wal fiddah lan kloko. Bayane minal awani, nyatane piro-piro wadah. Sifate wadah an-nafi sati kang edi atau kang antik, indah ya kena. Kang antik. Jadi walaupun wadah itu harganya melebihi berlipat-lipat ganda, asal bukan emas dan perak, niku angsal. Sore napa? Sore kaina iyakutin, koyo wadah kang ginawe saka yakut, intan. Wa jabarjud lan jabarjud, wa marjan lan marjan, wa ngakik lan batu akik. Niki sampean pun paham kabeh, nggih.
Jadi walaupun wadah itu atau alat itu terbuat dari batu zamrud, ya, atau jabarjud di atas zamrud, niki, teng swarga ember, nggo gawe pipa, mboten napa-napa. Kenapa? Karena mayoritas masyarakat menika mboten paham, nggih. Awam terhadap hal-hal ingkang hanya diketahui oleh orang-orang kos. Niku sing ngerti larang niku wong isi loro. Nggih. Sing ngerti larang niku tiyang tunggal kali nggih mboten? Nggih. Barang-barang antik niku ngaten, cobi mawon. Motor Bektu niku bisa sampai 8 juta, padahal nggih, cara wong awam 800 pe mikir-mikir ping 80. Nggih mboten? Nggih, jujul 200. Batu ngingatan, nggih, batu ngingatan. Jadi hal-hal yang memang oleh orang awam tidak diketahui niki mboten nglaraken. Mula sampeyan nggih adol mobil antik ujare tiang. Mohon maaf, tiang awam niku ya sepele regane, tiba-tiba harganya melejit sampai 1 miliar, nggih kenging-kenging mawon. Sinoso niku mboten umum. Sinoso mboten umum karena memang hanya diketahui oleh orang kos-kos saja. Tapi nek tuku mobil motor serga umum kok dituku disembelih didol nang langit niku jenengane ora pantes, ngaten nggih. Wa yarumulan haram apa al ina wadah sifate wadah al mudabbabu kang den tembel. Bidobbatin kelawan tembelan. Begitu juga ono wadah ditembel. Tapi ditembele karo apa? Emas lan rokok. Faddobatun kabiratun murfan. Faddobatan kelawan. Bidobatin kabiratin nggih. Ono faddobatan mboten. Bidotan kabirat. Oh, bidobati sidotin kelawan tembelan selaka atau perak kabirotin. Bidobatin kabirotin kang gede ngurfan ing dalem ngadate. Tembelan cara kula njenengan sedaya niku gede. Menurut apa? Menurut pandangan orang banyak. Sirik napa gede? Gede. Sirik napa gede? Gede. Niku berarti haram. Sinoso wadah niku wadah tembelan. Lizinatin krono pepaes. Ule tembel niku lizinatin krono pepaes. Fa ing kanat mongko lamun ana podoba ana iku kabirotan gede tapi li hajatin krono hajat, memang bukan karena hiasan, karena memang bolong biar wadah aluminium rapet ning golen tin aluminium sampai tidak ada sing nemu kurmas utawa nemu soro fidoh nemu fidoh lokotok, maka wadah atau bejana dari aluminium yang ditempel dengan seloko niku hukumnya sampun boten haram kalau memang penembelannya itu karena hajat. Nek sampai nembel karena pamer gembeleng niku sampun hukumipun haram. Jaja mongko wenang mal karwati sartane makruh. Jaja mongko wenang apa istiqmal mangal karo hati sartane makruh. Niku sampun hukumipun makruh mawon. Makruh boten haram. Auli hajatin. Ausahiratin utawa siratan apa siratin bidobatin. Ausahiratin utawa tembelan cilik ngurufan ing dalam menurut uruf utawa ngadat menurut menungso niku termasuk bagian kecil tembelane. Fal lizinati krono paes memang ditembel niku ben rada keren. Ya, zaman seniki kan tiang senenge keren. Nggih mboten. Keren senenge. Eleka atau keren. Wong mobile gagah. Ya. Mandan apik tapi ora kerennya ora gelem. Dadi kadang kudu kepengin keton. Kuriat mongko den makruhaken apa sohiratin nek krono keren nembel walaupun sithik niku hukume makruh. Auli hajatin utawa krono hajat yo fala tukrahu mongko ora den makruhaken. Sebab tadi kalau memang besar hajat niku makruh, nek cilik ya jelas ora haram, malah bisa menjadi mubah.
Fata wa ma dobbatu zahabi utanapun tembelan mas. Wa amma dobbatul zahabi utanapun tembelan mas iku fatahrumun ko haram mutlakon secara mutlak. Maknanya mutlak tengriki baik tembelan gede atau tembelan cilik, tidak memandang baik lil hajat ataupun lil zinah. Baik tembelannya memang sengaja untuk bisa pemakaian wadah tersebut atau tembelannya untuk berhias, untuk hiasan. Niku sampun masuk dalam kategori haram. Kama kaya pendapat sohahahu kang nyohaken ing mas sapa An-Nawawi, Imam Nawawi yang mengarang sarah kitab Muslim, sarah kitab Bukhari, wa huwa al-mu'tamad, dan ini adalah pendapat yang muktamad pihak. Karena apa? Karena tembelan dengan mas itu asaddu minal khulaya fil fiddah, asaddu minal khulaya fil fiddah. Sebab tembelan dengan mas ini rasa gembelengnya itu lebih besar dibanding masalah tembelan ono ing wau apa perak sebina malih. Nggih. Sengien wonten ing abad kedua periode Tabingin, abad ke-1,5 berarti abad kedua periode Tabingin, wonten setunggalipun pengusaha besar, ya, pengusaha besar, tapi bukan IMB, bukan Ibul Mobil Bodol, bukan. Saking besarnya usaha yang dirilis dan terus-menerus menjulang kesuksesan, dia meskipun menghadirkan para punggawa-punggawa kerajaan, orang-orang terhormat dan para kiai. Rangkaiannya diundang untuk pesta sarang jenengan kita sakuran, walimahan kesuksesan. Semuanya fasilitas luar biasa. Nek niki kan biasa di luar loh. Luar biasa. Hilir mudik kemudian terus menerus pegawai TU-nya tukang unduk-unduk. Nah kan sepisan job kok sing tek ya ora dijogi. Semua para tamu niku berbanggaria berpesta pora. Tapi ada dua tamu, yang satu namanipun nek mboten salah Hasan Basri. Hasan Basri niki setunggalipun wali yang sejaman dengan Rabi'ah Al-Adawiyah. Niku Rabi'ah Al-Adawiyah niku bola-bali sering niku debat, musyawarah, mutolangah kalian Rabi'ah Al-Adawiyah. Rabi'ah Al-Adawiyah kan Hasan Basri sehidup. Seolah-olah tidak ada batasan antaranya wali lanang kali wali wedok. Bertatap muka, muwajah, debat segala macam. Sampai kitab Fathul Mungin ngendikaken pokoknya nek derajat mus kaya Rabi'ah halal mari wong lanang. Ngaten saking cara sinisnya. Sebab dalam berbagai literatur Hasan Basri dan Rabi'ah niki sering bercengkrama. Datang setunggal waliullah Hasan Basri ingkang kaping kalih nanipun farda. Sak piyambakipun lenggah dipun siapaken ningali meja dadakan wonten korma dan roti, yang korma dan rotinya diwadahi kali piring mas. Fardak seorang yang zuhud langsung mencolot, Pak. Mencolot melayung padot. Karena memang dari biografi keilmiahnya Fardak menika minim fikih tapi kandel zuhude. Jadi wong zuhud tapi ora patia pinter. Ya. Seketika weruh mas mulai wedi maring Gusti Allah temenan mlayu mburi. Sedangkan Hasan Basri niki faqihun, alimun, muhaddisun, waliyun, nggih, di samping memang wali, yang berpun ahli hadis, binggih pun juga tiang paham atau cerdik, tiang ingkang paham kali agama. Mikir-mikir, weruh barang wis cara wonge menjadi makanan kegemaran. Kurma dan roti, ya, kurma najwa. Kurma yang 1 kilonya nek cara mriki niki nggih hampir 200.000 1 kilo. Piyambakipun menggali bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku hanya menyampaikan la tasrufu fi anyati dhahabi wal fiddah wa la taqulu fi sahafihima fa innahuma lahum fid dunya wa lakum fil akhirah.
Nabi Muhammad niku ngendikaaken bahwa janganlah makan dan janganlah minum dengan wadah yang terbuat dari emas dan perak. Sedangkan, mohon maaf, kurmanya halal enggak? Halal. Halal dizati. Dimakan haram, memakan kurma haram kan nalikane kurmanya masih ada di wadah langsung dikonsumsi. Ya. Maka panjenenganipun dibahas apa Hasan Basri niki piringe sing wadah roti dipun tumplek dijejeraken kemudian ingkang kangge wadah kurma menika dipun tumplek teng dhuwure roti. Piringnya disingkiraken piyambakipun sanjang ngene fardak wis ora haram maning mbok ora ngatur ngene pengene. Niki menandakan bahwa emas ya bahwa tiyang pinter menika punya pilihan. Kula maos tunggalipun ulama niku wonten kang helah. Boten dipun tumplek piringe, tapi diambil dengan tangan kiri, kemudian lewat jalan belakang, disukna tangan tengah dipun pangan. Jadi tangan ini olehnya mengkonsumsi untuk dimakan, tidak langsung kepada piring. Ini mimbabil helah, ya, atau cari celah, atau rekayasa. Niki babakan Mas Malik. Mas niki setunggalipun makhluke Gusti Allah sengien nalika Adam dipun usir saking swarga, sedaya alam raya, baik malaikat, baik bidadari, baik rumah-rumah di surga, baik pepohonan di surga niki Adam dipun berat susah sedanten. Susah saking bungae ana swarga, nggih. Ana swarga dipanggone Nabi Adam lan Dewi Hawa. Berarti Nabi Adam dan Dewi Hawa ini kalau memang menempati di surga, harapannya surga niki akan terjadi populasi penduduk sing ramekaken surga. Nggih. Malaikat mboten saged populasi, Pak. Ora ono malaikat niku kawin. Ora ono malaikat mana. Yang punya potensi manak niku menungso. Dadakan ditinggal, diusir. Nabi Adam niku diusir karena apa? Bukan berbuat dosa. Nabi Adam juga bukan berbuat salah. Nabi Adam hanya salah ijtihad saja. Sing sopan karo wong tuane kita. Nabi Adam niku hanya salah ijtihad itu saja. Lah, niku resikone kalian Allah kan mudun. Tapi sedaya menika susah, ingkang boten susah niku namung Mas ditakoni. Mas, dalem wis iki batire susah kabeh ketinggalan Adam kok kowe ora susah. Jabe Mas, panjenengan innaka ta'lamu antaka jawartani. Jenengan bukankah engkau tahu jenengan menempatkan saya berjajar dengan Adam karena memang Adam niku takwa. Adam niku manut kali jenengan. Lah sakniki Adam niku sampun boten manut kali panjenengan. Dadakan Adam lungguh wong kula niku manute teng jenengan sanes manute maring Nabi Adam. Nek kula make melu nangis berarti kula boten rido kali kodone jenengan. Lah niki kangge mapanaken kula jenengan sedaya batir ora teka jengkel. Kur saking melaseh ditelepon malah dipateni telepone. Bukan asing rasa. Niki nggih. Jadi kita tidak boleh didikte oleh siapapun. Kita hanya butuh Allah Subhanahu. Arep jengkel urusanku sing gawe jengkel Gusti Allah. Maka Allah menghargai. Kalau begitu Mas, karena engkau memang yang menghambakanku 100%, maka di saat-saat barang lain jatuh, engkau tidak akan pernah jatuh. Mula ora nono asalkan Mas yang benar-benar Mas muni, ora nono rega Mas niku mudun. Rega sarung mudun, rega katok mudun, rega meksi mudun. Tapi Mas mboten nonton mudune dan ternyata Mas di dunia itu digunakan sebagai standar mata uang. Kaping kalih niki wonten tiyang naminipun Malik bin Adham. Bukan Malik bin Dinar. Nek Malik bin Dinar niku waune perampok teras dados wali. Nek bin Adham, Ibrahim bin Adham ya. Ibrahim bin Adham niki maune orang keturunan, ya, keturunan kerajaan, ya. Orang darah biru.
Darah biru. Hidupnya selalu poya-poya terus, pun niki mboten kula ceritaken perjalanan mualafnya piyambakipun mawon. Tiba-tiba piyambakipun menika sampun mualaf ngoten mawon nggih. Sampun mualaf. Sasampunipun boten mualaf dari Kristen ke Islam niku mboten. Mualaf dari Islam yang hura-hura menuju Islam yang sejati. Piyambakipun meninggalkan Irak, pindah wonten ing Makkah. Sasampunipun pindah teng Makkah niku piyambakipun hidup sesederhana mungkin. Hidup sesederhana mungkin, tidak dikenal sebagai orang kaya. Kali konco-konco CS pangeran di sana sewaktu musim haji kepanggih piyambakipun siwek ngalamun jekeli tasbih nang ngarepe blumbang cara jenengan kolang. Ditakoni ya Allah jenengan sing kepriwe kula tak belani musim haji nggo dagang. Kepengin dari hasil dagang itu membangun istana seperti istanamu. Dadakan kau tinggalkan istana, kau tinggalkan kemewahan, hanya hidup melamun di depan kolam. Jere dheweke tapi niki. Is, Kang, jekong-jekong ngene. Sesampunipun jekong, piyambakipun delegnan. Iki kolang. Piyambakipun ndonga, sasampunipun donga, rampung donga. Iwake niki Pak, saking kula menculat mendhuwur dadi emas. Dipun sebab Pak. Menculat mendhuwur dadi emas. Kanca yang pembisnis niku heran. Dheweke heran, tapi wong kanca bisnis pikirannya bisnis, nek untung dilakoni. Wong kanca bisnis. Oh, sakit. Dia mengatakan kalau saya dapat doa itu kayaknya saya tidak perlu melancong-lancong ke Arab Saudi menjual barang-barangan, tinggal nang omah segalanya didoai menjadi emas. Mula ana wong gelem wiridan ya mergo kepengin bati tok yen ana. Ngono wis 5 tahun diwirid ora bati-bati ditinggal. Saya Bu, sebabnya apa? Nek otak-otak bisnis niki Pak. Jenengan kok ndek otak bisnis, mohon maaf nggih. Di paringi maurut nang bae kon maca surat Waqiah ning 5 tahun seret bae utange numpuk tundung ora rampung mesti mangke macane surat Waqiah niku wa tamat kalimatur rabb sadaqallahul azim. Karena memang otak kita itu kebanyakan otak kapitalis, otak pedagang. Piyambakipun matur ya Ibrahim bin Adham, berilah saya ijazah agar nanti saya tidak kelayaban mereka kaya jenengan. Ya wis ora apa-apa. Diparingi ijazah Pak. Sawise dipun paringi ijazah gagah bali mengumah. Bahasa Bali mengumah nang ngarepe kolam diwacakna blok. Melayu mengsier. Sungai diwacakna kulentab, nggih, bogok kuning. Mas berarti niku. Kayak bekas kotorannya wong. ternyata napa iwake mboten dadi emas. Wangsul malih teng Mekah nemoni kalian Ibrahim bin Adham sanjang kula mboten saged Ibrahim bagaimana kaifa hali. Kata Ibrahim sabar, pergilah ke pasar dan mohon maaf kresek kalian panci bodol dipun kalungaken. Kreseknya disugih duit, datanglah ke pasar dengan pakaian yang compang-camping karo sanjang. Siapa yang mau memukul saya 1 kali pukulan 50.000. Gelem apa ora? Siap gelem. Wong saking kepengine sugih, saking kepengine wong otak-otak kapitalis walaupun diarani kayak wong gemblung ya sing penting kan batik. Sing penting kan untung. Sehingga dia menjatuhkan martabatnya pasar. Sasamunipun pasar sanjang, "Hei wong-wong, sapa sing gelem nempiling nyong? 150.000 1 kali tempilingan." Wong pada ngomong singkat baterai. Wong ngaji apa ya? Kejelas kae. Wong ora lempeng otake kae. Wong mereng. Tapi dari sekian orang-orang yang pasar, anak sing kepengin jejer. Temenan apa ora mek tempilingan ayo. Ternyata temping tas sepisan nang kresek kae ireng dijukutna 50.000. Wong ngerti kabeh, ngeroyok ke pasar, Pak.
remuk jujruk sepasar pada nembilingi kabeh babak belur duit entek balik maning maring Adham. Ibrahim, kepriwe wis dilaksana purung lho gisin deleng mbok raine pada bonyok. Yang mesti wis dilakoni. Oh iya wis saat panjenengan dikeroyok oleh orang sepasar. Saat panjenengan seolah-olah sudah ada kehidupan, apa yang ada di hati panjenengan? Kulo pasrah maring Gusti Allah. Pasrahnya gimana? Setotal-totalnya wis mesti sing bisa nyametaken kur Allah tok ora nana liane. Begitulah kalau panjenengan donga-dongaku bahwa sampean wis bisa pasrah setotal-totalnya. Kadang-kadang mamang nggih bisa pasrah setotal-totalnya. Nanti jadi mas bali mengumah temenan diwasakna komat jebul mensolot dadi mas ning tiang niku wis ora butuh mas. Tiang sengien donga niku iwak dadi mas, tiang seniki bisa-bisa emas jadi nek ora matut kiliki nang anake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.